Men sobat men wis tekan daerah Gua Terusan iki men. Dia mau wahai keren banget iki sejarah iki men. Ora wis tau lewat rene dulu men, dalane walus lah iku ning tengen ana tulisan Gua Terusan. Desa wisata Gua Terusan. Lagi viral ya men ya, desa wisata iku meningkatkan UMKM mbek objek-objek wisata ning desa-desa diangkat ben viral iso nggo pemasukan desa dhewe. Wis ngono ya men, iki wis menuju ning daerah Tuban mengko ning Jawa Timur. Ah, iki juga wis pewates iki men. Tuban, Jatirogo, Rembang, Lasem, Bluro iki men. Asik yo men, panas kuwetang-kuwetang ngene cek mlaku-mlaku. Ayo men lanjut neh men.